iki lur ulone lur. Jaluk mati iki ya ulone iki. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya di depan wisata Gua Ngerong lur. Ada ular di depan Gua Ngerong lur. Ini menghiburkan warga lur. Ya iki lur ulone lur. Jaluk mati iki ya ulone iki. Ojo Mas. Ojo dipateni Mas. Besane nang kono besane. Ayo aja dipateni lho. Tempatnya di depan Gua Ngerong lur. Rengel Tuban. Ini penunggu pertigaan Gua Ngerong lur. Suhune lur, langsung dicekel cek. Nah, iki lur. Diuncalno ning kene lur, dimang lur. Ini para ladies lagi berkumpul ya ta. Melihat momentum ini lur. Diuncalno ning kali kene. Iki jalure pembuangan air Gua Ngerong ya kene lur. Iki kali bundere. Nah, nek kono ke omahe budheku lur. Ya lur, cukup semono wae. Ojo lali like, komen, dan subscribe lur. Jul BT channel. Oke. Ya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.